asale saka Jatilan Kudu Lestari. Jarum wong manis dikasih jarum. Jarum wong manis dikasih jarum. Jarum paniti wong manis mata lubangnya. Minta cium wong manis dikasih cium. Dikasih cium. Tak cium wong manis dikasih cium. Cium pipi wong manis mana pipinya. Aku emo sarung kalungan. Aku emo sarung kalungan. Sing tak suwon sing abang biru. Aku emo bocah colongan. Aku emo bocah colongan. Sing tak suwon penghulu. Iya. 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 Oh yes. Ji dumateng saking Berlawu saking rupa mriksa ingkang minulya menika Bapak ingkang nganggo setunggal saking keluarga ageng Kudu Lestari sampun marasowan wonten ing ngarsa singandika sami saking para rawuh saking para pamriksa sedaya mugi nderesaken panglipur singandika sami sinambi nanggapi atur pasuketan saking Bapa Pamugati inggih menika Bapa Zamroni. Nggih tertamtu nderek pangayu bagya nggih kagungan gati nggih Dik Selin. Mas Heri. Bapak Zamroni menika hangitanaken putranipun ingkang asesilih Nak Mas Bagus Hafiz Pratama Ramadan. Nggih, niki sampun dipun hitanaken napa dereng? Sampun apa dereng Bapak? Oh sampun wong tasakuran. Oh sampun nggih. Derek dedonga mugi-mugi adik tansah dadi bocah ingkang migunani tumrap agama bangsa ugi negara. Bener. Nggih, pinter wonten ing mejan pasinaon gitu nggih. Bejo donya, bejo akhirat. Langsung jelas aja pulih meneh kaya wingi ya ta. Mesake bonge supit ya ta. Lah nggih. Nek pulih kaya wingi ya. Selamat menempuh bentuk baru nggih adik. Bentuk baru sing kepiye? Bentuk baru ki yo kepiye Horo? Kaya ngerti-ngertine. Saiki berarti nggak ana helme ngono. Ben ra dicekel polisi. Nggih to, Bu. Nek bentuk baru enten helme to sakniki nek pun mari ningo. Nek dereng mari nggih dereng ketok helme. Oh, apa Lin? Nggih. Wah, iki tunggadene ya drodor iki. Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Wonten ing kalodhangan punika sindene nggih iki rada padha wingi. Dadi ya padha-padha drodore. Nggih. Sesarengan sewu lintang samangke lumantar kesenian Jatilan Kudu Lestari seneng kuyung abiyasa audio sound system. Semoga lakon-lakon ingkang badhe dipun aturaken lumantar pengrawitnya Waton Gayeng Kru. Monggo Mas Putra dan kawan-kawan. Yen awan tansah kelingan yen wangi
lintang lan rembulan rungokno swara ning ati aku sing nandang kasmaran sayang sayang sing tak sayang kangen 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 ning atiku endah ing wengi iki aku tansah kelingan nyawang sliramu lan sesandingan tresnane atiku mong kanggo sliramu wasik sesarengan kalian Abiosa Audio Sound System Kuda Lestari bersama Sewu Lintang ada di Mas Heri Waton Gayeng Kru rembulan rungokno swara ning ati aku sing nandang kasmaran sayang sayang sing tak sayang kangen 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 ning atiku endah ing wengi iki aku tansah kelingan nyawang sliramu lan sesandingan tresnane atiku mong kanggo sliramu rasane atiku mong kanggo sliramu tinggal tembang sampun katur lumantar pangrawit Waton Gayeng. Mas Heri. Nggih. Aku tekan kene kok langsung diudani iki lho. Ya apa sih, Dik? Delok bejamu. Bejaku. Tandane kuwi ayem. Ayem, Nggih. alhamdulillah. Nggih, semoga ingkang Napa malih niki, Mas? menika sesarengan pangrawit Waton Gayeng lumantar kesenian jadilan Kuda Kuda Lestari. Samangke badhe dipun aturaken lagon-lagon ingkang jumbuh kalian swasana wonten ing kalodhangan punika ngarepan. Isin dijaluk aneh-aneh aku ora iso lho. Nyawiji sesarengan wonten ing ngarsa jenengan sami Sewu Lintang adoh-adoh saka DIJ. Ata Mbak Lin? Nggih, DIY-ne we sisih lor. Sisih gunung. Sisih lor lor kulon. Lor dul sepur. Heeh. Nggih, dong aku iki nek jejer Selin ki aku ki ora pede. Pripun? Aku ya tak ning kene wae. Saiki ki mekku kira Mek sendi? Saya ngireng iki ta. Dhuwure wong wedok dhuwure 2 meter ya iki. Ya. Ya semoga Putra Kangsa. Itu kan bubrake wong omah-omah lu yang burimu pun. Hari ini juga kita di record sama teman-teman YouTuber dari Jogja. Jogja. Ada Storia. Putra Kangsa, ada Sulis User. ada mana ini tadi satunya Ini hilang. nih, Oh, ini. oh lah ya Allah ketutupan Mas Heri, sorry Mas. Yeah. Ada Mas Jadil Storia. Si, aku ora ngerti jenenge Bu Temeng channel-e wae sing disebut. Jenenge ora penting to, Mas. Sing penting iki. Monggo gambare. ampun
kesupen di like, subscribe, and comment. Ya, monggo ingkang boten marem wonten ing kaledengan punika saged mirsani wonten ing YouTube menika channelipun wonten Putra Kangsa, Sulis User lan Jadil Storia nggih njang dipun bikak-bikak nggih Pak nggih. Kok menawi badhe nanggap menika murah meriah gitu Mas Putra. Murah. Pinten Mas? 500. Cukup 500.000. DP nih. Nggih to Pak? Tanda jadi Pak. Nggih nyuwun sewu nggih Pak nggih. Nuwun sewu Bapak Ibu. Monggo pun sekisaken anggenipun. Monggo Mas. Dahar lan ngunjuk. Mas wayahe pentas malah dandan. Manding Mas. Ndak tak mandi, ben pandi. Lagu iki mung iso cukup yakin sesandingan bebarengan ing kene sedelo wae kowe nekani masih oneng ngimpi, masih oneng ngimpi. Rasane kangen, iso ketemu amarga kahanane. Muga-muga kowe iso njaga tresnamu nganti besok aku lan kowe iso ketemu. Penak ya Dik ya? Penak lho Mas. Ayo Mbak ikut nyanyi sini Mbak. Ketoke umi-umi berarti apal. Oh, apal iki. Monggo. Apa iki kisahe jenengan, Mbak? Sabar tak simpen kangenku, bakale besok iso ketemu. Iya. Neng kene aku berjuang sakabehane tinggo dirimu sayang. Sedelo wae aku nekani masih neng ngimpi, masih neng ngimpi. Sikat rasane kangen tenan rasane ra iso ketemu amarga kahanane. Mugi-mugi kowe iso jaga tresnamu nganti besok aku
rasane rai sama tasih amarga kahanane mugi-mugi kowe iso jaga tresnamu nganti besok aku lan kowe iso ketemu Kudu Lestari sampun Mas matur nuwun yuk oh yuk kuning wong ayu kuning wong ayu kuning wong ayu kuning wong ayu kuning sekar polo sekari tanjung Raden Janaka dasar bagus kepara nyata Raden Janaka dasar bagus kepara nyata bagus kepara nyata dasar sakti dasar sakti mandraguna dasar sakti mandraguna umaramaya ingsun timbali umaramaya ingsun timbali umaramaya ingsun timbali umaramaya ingsun timbali timbalono Raden Marmaya ayo yo ya you
luntur tresnane tekane atine angrerepo dadi duweke gawe gelo ewa semono nganti bisa hang lunturke tresno sabetino mung tansah methoke saben kepethuk tambunge anggrarepa dadi duweke tiwas detawa larane najan tombo sejatine ora liya mung awake dhewe. Terima kasih. Terima kasih. Napa malih niki Mas Putra? Ajeng dibacutke napa lelagon malih? Ya njaluk apa kae? Jalukane akeh ya. Ngarsake napa? Duntak dung. Mung sarwana. Duntak dung. Wih, aduh Pak. Ayo masak dhewe ning jaluke Segara Kidul. Ayo Mas. Ola yo Mas. Aduh lho.
sisih kidul tanah Jawa tupotoke ana segara kang nyata gedhe ombake gulung-gulung ora kandhan saben kaya dalem kang nyata ati sambrono krita kencana dadi titihane pasurya dewa ora ana tandike katon sukunan uga neksemake ra ana dewa bisa nyisihake Roro Kidul Kanjeng Ratu ing kraton Segara Kidul Roro Kidul kang jumeneng ing kraton Segara Kidul Ayo bablas ayo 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 yai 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 licik suarane ngeprajurit muda wis anggemprang lumayu nuju kalangan swara tambur hakirik ngelawan antariksa pecot samatiman suarane bedah akasa Kricik suarane ngeprajurit padha bos anggemprang lumayu nuju kalangan swara tambur hakiring kelawan antariksa pecot samati mana suarane bedah akasa Yuk. Nyos. Ayo balik ya. Yo. Sembuh Ji, teman-teman di Kopo Ibu Stay saking para rawuh, saking para lenggih
nanggung dumateng sedaya pamriksa ingkang sami kepareng rawuh wonten karedangan siang sonten punika nggih supados taos donga pamuji dumateng keluarga saha amriksani atur pasugatan saking kesenian Jatilan Kuda Lestari. Bapak ingkang awas tunggal sampun marasowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya sagung para pamriksa mugi dadosaken panglipur jengan dika sami sagung para pamriksa. Kalajengaken ing kesamangke Bapak ingkang kalih